Ini aja sih, yang gede, jual jadi. Halo bro. Halo. Iya toh. Sehat. Siapa tau ya? Iki makane wedhus lali ora tak pakani mau mangkat kerja iki. Wis kok penampilane kok kayane wis dadi wong to saiki ora kok mbiyen. Ah, iki wae mung bejo. Nah, bejone piye to? Wong PNS ki angel ki mlebune. Apa gek-gek kowe nyogok? Ya ora nek nyogok. Nyogok kan dilarang karo pemerintah. Ayo kok bisa wae mlebu PNS ngono ya. Angel lho padahal saiki iki mlebu. Ya karang bejo kuwi mau. Ning ket mbiyene kowe pancen pinter ning sekolah to. Dadi yo wis wae ning nek mlebu PNS ora mergo bejo tok ya. Yo nek dibilang pinter sih ora. Ya bejo kuwi mau. Lah kowe saiki kerja apa? Wah, yo pabrik lah. Arek kerja apa meneng ya? Tamatang SMA ki. Ya bayarannya lumayan toh. Yo ming cukup sehari-hari tok pengen apa-apa ya kudu prihatin nabung lah. Bukannya wis akeh saiki bayarannya. Ah urunge UMR wis cilik ya. Beda lah nek karo kowe wis bayarane kan ya mending lah dipandangkan ya luwes lah. Oh ya arep ngono wae. Karang kebutuhane yo kaya bayaran semono ora cukup. Iya, bener. Lah iki seragamnya blontangnya kepiye to, Bro? Wah, ya mau kudanan, Bro. Iki nggo ngono, ya katok sasake lah. Penting iso tekan kene, bangane ra katokan. Lah mau mrene numpak apa to? Nggo mobil ngene dhuwure. Oh, ora go medhuk rene sisan. Wah, iki ora amat dalane kene. Apik ya sepatumu? Ya to, Bang. Apa? Ya itu lek. Nggo apa? Ganggo babak suket sing nang kono kowe. Kowe pakan udus. Belake ning, nyele. Siap. Sopo iku? Yo iki. Mu tanggane nyong kono. Oh. Langsung ya? Ya. Aja lali belake nek nyele ki. Yo. Tak kira anakmu ke? Udu tanggane. Oh, tonggo. Heeh. Aku yo urung bojo iki. Loh, urung bojo. Urung ora ana sing payu. Ganteng lho sampean ke? Ya ganteng nek ora ndek duit ya padha bae gantenge. Lah kowe bojone saiki pira, Bro? Ya siji, Bro. Tapi yo sing siri iki. Lah maksudnya siri piye to kowe? Ayo mong nganu. Jadi ijab desa. Emang ono ijab desa ngono kuwi? Ya ono. Ya urung gawa di ning KUA ngono lah Mas. Urung resmi berarti iki. Ya urung. Lah ngopo ora diresmikake sisan daripada umpet-umpetan ngono kuwi to? Maksudnya aku wedi karo bojo tuwa, Bro, Mas. Lah berarti lanangan wedi karo bojone iki. Mbok ya nyong kenal-kenal ke cewek ngendi ngono, Bro? Wah, nek aku kenalan ya oke, Bro. Jane. Nah, ning sing gelem karo nyong ana apa ora? Ya oke, tenang wae. Ya mosok nyong wis sunat mosok ora kanggo gawe mingke ngoyo tok wae ya ora luwes to. Iki cewek ana loro, Bro. Pandake nyong ki doyan karo wedhus nyong ora wedhus jangkrik Lumayan. Dikawin lah dadi oke engko. Iya, ya sih normal masa wedhus dikawini. Ayo, Bro. Oh, Mas, kan mau. Nggih, Mas. Kumpul, Mas. Nggih. Enten apa nih? Wah, biasa nih temu kanca lawas, Mas. Paringe pun dino, Mas. Nggih, Mas. Tadi barangnya apa, Mas? Kan lho. Ya, ya. Ini repot itu. Ya, ora apa-apa. Saya pengen coba kejanan lagi. Saya tak juga sesi, Bro. Jaga pun dulu. Buat ini bagus.
Singapura nggone ra karuan ku. Oh, nang wae mau. Bro, jadi ngene apa? Asline tujuane aku mrene nemoni sampean ke aku pengen nyilih duit. Nyilih duit tuh bener wae. Ngerti dhewe aku kerjane nang pasir masuk nyilih duit. Yo silih pira-pira ngono nek ana, Bro. Yo nek gur 100-200 sih yo ono nek. Oke-oke ya ora ono ini. Wah. Ora ono. Ora ono. Mang nyelip duit nggo apa bro? Upayane penting ya. Mobil kae ke wis 3 sasi nunggak kreditan, Bro. Oke, mumet iki. Ya, bayarane kok oke kok. Masuk kok nganti nunggak-nunggak iki piye ceritane? Yo nek bayarane mono jane wis lumayan. Tapi kan mergo kahanane bojo tuwa kae. Pingine gaya kehidupan iki wah. Melu sosialita. Melu arisan nadi-nadi. Teko ora aku, Bro. Ini ono saya nek bojo ngono kuwi ngajak kere tenan. Iya, barang kuwi aku mumet, Bro, saiki. Opo nyelip duit, Bro, nek ana, Bro. Tenan ra ono nek oke-oke iki. Apa sileke tangga-tanggamu wae, Bro, nek ana, Bro. Tangga-tangga iki yo wong ra ndek kabeh kok asile-asile kepiye to. Mah yo ono isin bareng nek nembung tangga iki. Mbah tulunglah, Bro, aku mumet tenan iki, Bro. Teko ra, Bro. Ya piye yo pengen nulungi ning tapi yo ngono ora duwe ya piye meneh ya. Nganu wae, Bro, apa? Sertifikate, Bro. Sertifikat ojo kuwi nggon bapakku wis. Apa bapakku yo semeni yo. Emas ngono-ngono ra, Bro? Lah emas. Ora ono emas. Udah aku mumet tenan iki, Bro. Opo nganu wae? Kayak mobilku ke nggowe kono. Mobil Digadekke engko. wah mobil ge apa aku ora iso nyopir. Wah, yo ajar, Bro. Ajar nyopir. Kok nggowe kono yo? Yo. Piye? Lagian mobil ning gone nggo apa ora iso kanggo nggo apa-apa ora iso nyambut gawe piye. Oke jeng-jeng, Bro. Cek yo Kayak keluaran anyar lho, tahun wingi, Bro. Piye? wah ora luwes kaya ini nek nggo mobil ya wong komen masuk mobilang barang. Bro, Bro, aku mau tenan iki, Bro. Ya Singapura wae ra iso nulungi kan. Iya. Lek, Apa? lek kae. Ayo ceritake ning maune kae. Ngerti to? Biasa kan? Biasa. Ngopo sih bocah iki? Mbok kuwi tok nyiliang kan ngono. Ora tau model apa-apa kok nyeleh tanggane. Bro, tenan iso ora ki ya. Ora iso tenan, ora iso. Kowe kancang lini aku to, zaman sekolah dhisik. Iya, cengli tapi nek mbantu masalah duit yo tetep ora iso wong kahanan kok. Nek tenaga apa yo wis tak usahake mesti iso men. Duit yo pancen angel iki geang. Iya, Bro, aku mau tenan iki lho. Ngopeni bojo loro meneh kae lah. Siap. Dadekake wae bojomu kuwi sing matre kuwi. Ora kanggo gawe. Kok ngono dibojo. Ya nek iso jane aku pengine ngono, Bro. Kowe rewel ke wong iki. Bojo tuwa kae. Wis lah, Bro, pancen ra iso nyili. Aku tak pamit. Bali. Iya di ngapura ning lho. Yakin iki ora iso nulungi. Yo. Boleh yo wae lah. Ya di ngapura banget iki pancen kahanan iki ora ono apa-apa iki. Mau tahu, Bro. Wis lah, yo. Iya. Di ngapura tenang lho. Hati-hati ya. Yo. Woi, neng di bro, kok balik? Woi, neng di bro. Oh, gua hari kan neng di situ.
Terus